Ayo sarjana seni. Ya, edan tenan. Nah, sing Bonang penerus ki pangkate SIK. SIK ki sarjana iwak kire. Ora ngajar ora. Biar dadi pemain sinetron itu. Oh iya sih. Heeh ta. Anggere dhewe kae iki ngrekam video dhewe. Tengok neng mobil terus ngerekam video dhewe muni gimana? Aku tidak bisa melakukan seperti itu. Tamat iki iki ngopo to cah? Oh ajar dadi pemain sinetron ayo. Ora apa-apa jeneng cita-cita ki ana tetembungan gantungkan cita-citamu setinggi langit. Iya, sapa ngerti bolak-balik ing jaman? Iya. Iso dadi pemain sinetron tenan? Iya, sapa ngerti ya, Gong. Ah iya. Iya. Terus sing apa jenenge? Sing apa? Meking kae kaya sarjana. Wo, sprene ra lurus nganti rambuté brodol. Sing jeneng gerongan ki Mengku Surasa, Mengku Pitutur. Bener. Tegane kambel gading, bejane sing lagi nyanding, nanging kudu eling. Mula nek lagi nyanding ki kudu eling. Ya. Merga godha ning jagat paling medeni ki ada telu. Apa? Harta, tahta, wanita. Nek ora kuat kegodha kaya ngono kuwi, wah, dandan tenan mula ana tembungan tegane kambil gading, bejane sing lagi nyanding aja dumeh disanding wong sing lagi ditresnani terus nglelengi ra jamak-jamak. Apakmu kapan kuwi? Lho, sing kapok ki sapa kok? Kapokmu kapan? Kandhani. Oh. Sampun separo jalan. Tegesipun cariyos dalu menika sampun kelampan ya dikatakan 60 personit. 60% maksudnya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan kula aturaken iki winanting pakurmatan panjenenganipun Bapak Siswanto. Ingin dalu menika sampun kepareng pitados kalian kula sak rombongan supados ngaturaken pasugatan inggih menika ringgit purwa dalu natas miwaha ngislamaken inggih menika ingkang putra pinanipun Nakmas utawi Bagus Wildan Satriya Abimanyu. Saelingku aku ning goresan ki duwe anak lho. Saelingku lho menawi mboten nglentu nalika kula mayang wonten mriki rumiyin nate pikantuk bayi. Nah cara kina menawi dipun wastani anak sampiran tawi anak panggung ning kala wau dipun dawuhaken kaliyan pimrin sepuh Pak Petro menika wonten mriki kagungan anak. Lho, sapa? Barang tak eling-eling tenan bocahe wis lali. Mbok menawa ana sing kepareng isih kemutan benjang-enjang menawi kula wonten transit dipun jak wonten ing papan transit mengko ndak kula lali. Nek ora kleru nganti umure wis 4 tahunan iki. Wis iso mlayu-mlayu. Weh ya dadi dalangi pancen. Kadang kula sok entuk anak ngono ki jan nyenengke padha karo entuk rejeki. Anak kula menika kathah. Kula pek dadi anak. Ya sambone. Ya karang jeneng wong kambejan ki ora. Ning nang.
Mugi-mugi lari ingkang dipun sipetaken menika dados lari ingkang migunani ingkang ngabekti dhateng tiyang sepuh Mas Siswanto menawa kagungan putra menika ugi saged dipun banggaaken menika ing langkung prayogi. Kala saos wonten sampun aturaken swarganing wong tuwa niku nek anak menika mbangun miturut dasare sekolahe dhuwur, dadi bocah pinter, kebak tata krama. Asa menika sampun bocah menika wis ora duwe tata krama merga tradisi budaya Jawa menika kathah ing sami dipun tilar. Sing bapakne ya ora ngajari basa Jawa, ibune ya ora gelem ngajari basa Jawa. Mula akeh bocah saiki umur 2 tahun, 3 tahun do lali basa Jawa, isane basa Indonesia. Do lali nek to lenggahe ning tanah Jawa. Bu, Pak menika sampun dipun tilar tebih. Sesebutane ya papa, ayah, mama. Wah, ya wis piye? Simbok ibu menika sampun tilar, sampun telas, mboten dipun sebat. Kula nika nganti sok bingung. Monggo jane apik ibu lho mbangane mama. Utawa apik bapak mbangane ayah. Ha coba nek ana tamu rak nek bocah iki wis iso omong rak. Dik, ibu ada. Ngono mesti kok anake bengoke, "Bu, tamu. Bu, tamu." Ha, penak dirungok kene nek, "Bu, Dik, mama ada." "Ma, tamu. Ma, tamu." Malah ngelokke mbokne matak-matakke. Nika wonten mriki menika bentenipun janjane pun apik simbok, apik ibu, mbok ana tamu. Nih ya wis dilalekke ya wis. Dos pundi malih. Ning sedaya menika monggo dipun kikis mbaka setunggal supados menawa teknologi menika sampun ngantos mbondo sanget-sanget kalian kula lan panjenengan. Kedah tetep tresna dhateng adat istiadat budaya Jawa. Saiki wis ora iso do basa Jawa. Mbokne bapakne barang ya wis hati-hati ya, Pak. Nanti kalau berangkat kerja itu pas enggok-enggokan itu loh, Pak. Itu nanti kalau ada waktu jangan sampai kegelier nanti bisa jatuh. Nah, ya wis basa Indonesia ora patya. Ya udah maaf, papa berangkat dulu, nanti lawange dinep ya. Aku nek krungu iso nggoyo. Nanti kalau papa sudah pulang kerja, papa tak ndandani gendeng. Karena itu ada yang melorot. Nah, ya wis ora pas saya dicampur-campur dadi bocahe melu-melu. Ning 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 nong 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 nembang sing kepenak. Undang Kang Gareng karo Bagong men supaya aja jak omong-omongan. Wingi dolan endi, Bu? Monggo, yuk. Ning gembira. Dina Minggu torne. Ya. Ono ontane ono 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 dipun lajengaken engko rak Bagong karo Gareng terus mak jedul-jedul lali rembugan dadi ana iso sing iso dienggo mbatan. Dina, yuk. Dina Minggu torne. Gajahe Ono ontane ono
Anggere kowe mak jedul ngono iki atiku terus tentrem reng. Ora kloap-klaup dhewe kaya wong edan. Mau ora ngampiri, nek kowe ngampiri aku ra ya jedule wong loro bareng ora usah dadak dhewe-dhewe. Ha iya. Sowan ngene sapa, Truk? Iki neng dusun Boresan. Boresan Temanggung, Bansari. Wah. Yes kaya Reoni ketemu karo pepundhen Prisepo sing lenggahe ning kene ya, Tam. Ha iya. Ewa apa, Truk? Ewa apa? Supitan. Aku mbiyen tau nyupitke anakku malah kebablasan wektune mongko biasane wong tuwa ki nek nemtokke supitan ki anakmu ki apike supite sok rebo pon. Rebo wage nek hitungane wong Jawa. Kok nganti kebablasan goleki bonge ora ketemu. Lho. Kok iso ora ketemu? Aku bingung nek goleki nang dalan-dalane angger tak goleki. Iya. Ning rumah makan karak gambare sendok karo para. Rumah sakit gambare mesti palang merah. Iya. Pom bensin gambare mesti kae sing dienggo ngejog bensin kae. Heeh. Sak dalan-dalan tak ngetke kok ora ana gambare bong ki gambare apa ya, Dil? Bong apa? Bong supit ki gambare apa? Gambare gunting. Kuwi tukang potong. Ora bong. Ngene. Gambare anu apa ki? Cecak rawa kae diketok cucuke. Hah? Kuwi bakul manuk. Mula tak goleki kok ora ketemu. Bareng ketemu jebul anakku ora wani supit. Oh. Dadak dipangku bapakne. Monggo sing supit ki 124 jaman semono. Wah, akeh banget orang bong ki angel jaman semono. Heeh. Wah, jentrek-jentrek kae kabeh do turu dhewe iki anakku njaluk tak pangku trimo tengok. Wah. Bareng wiwit mulai bonge nganggo kaos tangan kae. Cepet banget setel. Wah. Sing merban wis ana dhewe. Tiba giliranku ki sing dibiak sarungku. Lho. Oh to. Anak-anakku tak pangku, anakku sarungan, aku ya sarungan. Sing dibiak sarungku teng langsung digegem cek. Niki kenapa kene iki? Kene wis sampe ngono aku muni. Niku nggen kula Bos. Wow. Langsung ditutup meneh. Genti kok anakku cekel. Wis wah beres. Woe ya syukur. Wis kelakon supet. Wis ayo cah. Gleleng wonge anggere badi supet terus dilolor awake dawa banget. Le dhuwur cepete ra jamak-jamak. Ha iya. Ning saiki ora kaya mbiyen bong ki mung siji, sak kutha isine siji. Mula nyuputi wong 100 swidak ya bonge siji. Saiki wis pirang-pirang ming kari milih kok, Tru. Oh. Nggon aku ana sing nganggo pistol. Buduk. Nganggo pistol ki le netaki piye? Ming kari nggone bocah kuwi diatungke terus dinceng saka kadohan kae. Tuwor. Wah. Bablas apa-apane. Terus kejet dengkulmu ora aneh-aneh ora. Ngono kuwi sing jeneng nek carane wong Islam diislamake ya, Le. Wajib nulat karo njeng Nabi Ibrahim. Zaman semono miturut sing padha ditulat kuwi. Ha iya, mula wajibe pancen kaya ngono kuwi. Tenan ya pancen kok. Saiki wis ora kaya awake dhewe mben sok dipepe nang ngeril barang ya, Truk. Ya isih kelingan togong isih. Awan-awan kae ra. Rel iki ra nggo liwat kereta kae. Anggere kepanasan kae nyas. Wah. Enuk. Enuk rasane ora caedan. Ngono kok diomongke. Sapa asmane? Mas Wildan Satrio Abimanyu. Edian jenenge apik. Iya.
Aku seneng nek bocah putrane wong Jawa dijenengi Jawa ngono Wildan Satria Abimanyu. Saurane nganggo jeneng anu modern ning Satria Abimanyu. Iya. Kaya kowe iki ora. Anakmu sik barep ketok jenenge sapa? Rocky. Oh. Ayo kuwi jenenge kowe ora melu karo adat budaya Jawa. Jenenge anake Bagong kok jenenge Rocky. Nek takoni rak wagu to. Anak bapakmu sapa jenenge Bagong? Kuwi jenenge sapa? Rocky. Wah. Ning glelek. Oh iya. Rocky Bagong Atmojo. Tegese Rocky pancen kudu melu jaman saiki jenenge Rocky. Oh. Anakku biyen rak asline tak jenenge Suherlan. Suherlan kesusu lahir nang dalan. Mergane bojoku meteng, tak tumpake becak nang dalan wis lahir. Oh. Terus kok Suherlan ku ndak dibedhek terus tak jenengi Rocky. Rocky tegese Borojo saka ngerok saiki. Oh. Terus tak jenengi Bagong Atmojo. Sing nomor 2 wedok kae. Angelina. Waduh. Hoi, anake Bagong kok jenenge Angelina kaya. Mbok bapakne iki gagas jenenge we Bagong kok anake Angelina. Angelina Tariem. Dadi ngarepe modern burine Jawa. Oh iya, ya ora apa-apa. Sing terakhir Paparazzi. Waduh. Kuwi jeneng luar negeri malah. Paparazzi Tokyo. Oh. Wangun ta, Tru? Wangun. Ngarepe modern. Nek kaya aku ya anake Petruk jenenge Pecuk. Anake Petruk jenenge Lengkung, wangun. Anake Gareng jenenge Edul. Wudu. Men kuning makamu kuwi. Antil mencelat ora. Anake Gareng kok dijenengke elek banget ya, Tru? Ya. Ya atur panglipur, Le. Ayo. Arep ngatur panglipur apa? Ya saora-orane kanca-kanca Sumadya, grup karawitan warga laras. Heeh. Wah, seragame abang-abang. Ketok bagus-bagus ya, Tru? Iya. Nek bengi, ha iya. Mesti ditambahi nek. Mbok ngalem sedeloke ngopo to, Gong? Ra iso. Mangsane ora. Heeh. Wah, trampil, sigrak-sigrak. Tur nyom-nyom. Nom-nom. Kadang kala ana sing kaget lho. Karo kancaku iki lho. Rombane Pak Bagong niku ternyata masih muda-muda. Masih, tapi ya udah bapak-bapak semua. Iya. Ning jiwane muda. Iya panen bener kok ya. Bapak-bapak tapi stylenya muda. Iya. Style nom. Iya, serang gagas ngomah ki anake ndase ting benyinyi. Sing penting bapakne iso gaya. Ha iya. Ayo ngono kuwi sing apik. Ya ora apik wong anake ra kupen kok kon apik ora. Iya. Yo nembang sing kepenak urut saka Gareng. Iya. Tak ngaturke tembangan sing kepenak ya, Tru? Iya. Arep ngaturke sapa? Kaya sing urung nyuwara. Oh iya, sing urung nyuwara Mbak Tiwi. Oh iya. Mbak Hana Pertiwi saka Pring Surat Temanggung Jeddak. Ya beda karo arahe saka kene, beda nek kono arahe Secang Ngalor. Oh. Secang Ngalor ki desane jenenge Kaporokan. Piye? Secang Ngalor kuwi desane Kaporokan. Oh. Engko nek perapatan Kaporokan ki ngulon jenenge Desa Plantrangan. Engko perapatan Plantrangan munggah sithik kuwi Dusun Kasedelan. Engko mesti tekan Kepelkan ngono mesti. Kuwi nek medun. Nah, Kasedelan medun ki Dusun Kepelkan. Iya. Terus engko nek Kepelkan kuwi munggah sithik perapatan ngulon jedul Bansari. Oh, kok Bansari? Bansari ngalor sithik jedul Banjero. Kuwi jenenge Kota Bengkel. Kota Bengkel ora. Ngaturke apa, Mbak?
Ana Pertiwi. Ya. Oh jenenge Ana. A. Atas nama jendol. Kok atas nama jendol? Anak nama jendol iki bapakne jenenge Ki Dalang Jendol iki dadi atas nama jendol. Nah, anak-anak. Ya. Pertiwi. Per wis ngarani Dipara. Tiwi iki wedok. Wo. Dadi wong wedok iki mesti Dipara dadi loro. Wah iya. Napane? Ora, rasa takon apane senengane. Oh, wong kok senengane sok tau ora. Naturke apa tembange reng? Ya manut karo Mbak Ana Pertiwi rasa ndadak digagas utawa ya digagas terus wong gara-gara ora digagas. Maksude tembange iki sakarepe Mbak Ana Pertiwi. Sinom nggih. Sinom Parijata? Nggih. Ah. Larase sedhek apa pelak? Pelak. Pelak. Nah. Wong wedok iki bentuke dhewe-dhewe ya, Tru. Nek Mbak Ana Pertiwi iki oke sing do ngarani piyaine pendiam. Oh. Mergo di gejala bisu. Wah iya. Pendiam. Menengan ora kokean pola. Heeh. Nek iki iki ya menengan. Oh iya to. Anggere disawang ngono ketok menengan. Heeh, ora bakal padha iki karo Dewi iki posene pancen wong wedok sing menengan tur ora tau omongan tur mangane ogah. Ha iya. Nek Elisa kuwi potongane wong wedok sing begijikan, tegese kokean pola. Oh, iya ya kuwi iso nyandra wong wedok ya. Walah. Padake ora. Mula rungono tak candrane. Oh iya. Nek Cita iki wonge menengan tur ora kokean pola, tur ngerti-ngerti semaput. Ha iya. Dadi padha karo wong wedok sing wis mendekemi penyakit. Nah, nek kae Tatin kae pancen rupane rupa bengis. Rupane rupa galak. Kejam. Ha iya. Wong wedok sing nek dijoke nang pabaratan nek kon padu sregepe ra jamak-jamak. Iya. Aku ora ngerti to, Tru. Aku tahu lho Bagong ning Ungaran. Heeh. Mobilku ditabrak karo wong wedok padha nganggo mobil. Nggon mburi brok ngono. Aku ro sopirku meneng wae. Tatin metu kok kaya ngapa menungsane. Sabar aku ya ngono. Oh iya, wah sing kono wis drodok. Wis cekelan sotir kae. Maaf ya, Mbak, maaf. Nganggo motor ora kowe? Aku yo muni ayo nganggo tenan tekan kene aku. Wis sampean rasa melu-melu. Sampean ngewangi iki karang iki ayu kok. Ayo mangga. Mbak Ana Pertiwi, mangga, ya. Nena. Ya. Kayane mlumpuk sawahe marine yo wah jan gironge ya apik. Wes rasa dadak tok. Tintingi kepinterane nek kanca-kanca iki pancen. Ya saora-orane iki sarjana kabeh, Tru. Oh iya to. Kandhane sarjana seni. Ana sing D3. Oh. Ana sing B2. Werna-werna ya gong pangkate. Heeh. Ayo piye nang gleleng. Sing nabuh gampang kae sarjana seni. Woe, kaya asmane Mas Bimo. Weh, dan daleme Bantul. Ayo lulusan isi Ngayu Jakarta. Weh, sing asta Bunang
Mas Joko Garden. Kok Joko Garden? Joko Tebon. Tebon ki basa Inggrise garden. Ayo sarjana seni. Ya, edan tenan. Nah, sing bonang penerus ki pangkate SIK. SIK ki sarjana iwak kirek. Kurang ajar ora. Biar dadi pemain sinetron itu. Oh iya. Heeh ta. Anggere dhewe kae iki ngrekam video dhewe. Tengok neng mobil terus ngerekam video dhewe muni gimana? Aku tidak bisa melakukan seperti itu. Amat iki kae iki ngopo to cah? Oh ajar dadi pemain sinetron ayo. Ora apa-apa jeneng cita-cita ki ana tetembungan gantungkan cita-citamu setinggi langit. Iya, sapa ngerti bolak-balik ing jaman? Iya. Iso dadi pemain sinetron tenan? Iya, sapa ngerti ya, Gong. Ah iya. Iya. Terus sing apa jenenge? Sing apa? Meking kae kaya sarjana. Wo, sprene ra lurus-lurus nganti rambute brodol. Sing anu jenenge Nyaron kuwi ya Pak Bolot Ginandar kuwi penabuh sak suwene urip ya mung dienggo ngodhokake uripe nganggo nabuh. Wiwit lair cenger iki langsung digaweke saron cilik kae. Dek jaman ana upacara bocah cilik dilebokke nang nggon keranjang apa jenenge iki wadah pitik terus dinae dhuwit dinae bolpoin dhek milih tabuh. Wo, pancen ya uripe dienggo diujokake utawa disramakake nang nggon kesenian. Sing gerong loro ya sarjana, sing siji sarjana, sing siji durjana. Oh. Sing endi tok arani lho ora ngawur. Sing ireng. Oh iya iya. Oh, caloro wis padu wisan. Kowe wae emoh. Aku rupaku piyayi. Ha ya wis sekarang ya dhewe-dhewe sinden ya ngono. Terus ki sik. Oh ya, engko karo dipotong-potong. Ya. Enggak. Girong loro tok omong nek sarjana kabeh nyatane ya ora kompak. Sing siji anu mau arep nembang timun, sing siji timun, sing siji ngetan. Ha iya. Dadi kuwi timune mandheng ngetan. Oh iya. Heeh to. Dingulonke wis ra gelem. Wis kebacet ngono. Dindonoke bali menang. Oh iya. Ya ora apa-apa, teruske.
kendangane ya apik. Iya. Mbok sekali-sekali bisa ngendang kon duet lho. Iya ya siap engko takone duet rasa kuwatir. Ben. Heeh. Engko nek sing ngendang kon duet nembang apa ngono terus sing ngendang sapa? Lho, iki pinter ngendang kabeh. Sing ngentem kuwi ngendang jaipong. Wah, ora ngerti kowe. Nanti dibubarke petugas. Mergo saking elek. Ya ora apa-apa, monggo. Sing jeneng gerongan ki mengku surasa mengku pitutur bener tegane kambel gading bejane sing lagi nyanding nanging kudu eling mula nek lagi nyanding ki kudu eling ya merga godha ning jagat paling medeni ki ada telu apa harta tahta wanita nek ora kuat kegodha kaya ngono kuwi wah dandan-dandan mula ana tetembungan tegane kambil gading bejane sing lagi nyanding aja dumeh disanding wong sing lagi ditresnani terus glelenge ra jamak-jamak apa mukaman kuwi lho sing kapok ki sapa kok kapokmu kapan kandhane kok ya dibacutke memangan dengkulmu melocot apa tidak ada. Iya ya. Matur sembah nuwun Mbak Tiwi wis kepareng ngaturake Sinom Parijata penak diunekke ya ha iya Sinom yen tekan saiki ora ilang-ilang rasane kok Gong tetep kepenak mula wong piyai biyen ki nek yasa tembang ki nganggo direwangi tapa brata direwangi prihatin mula tembange ya digdaya. Oh, nyipta Sinom pirang abad aku tak takon Sinom. Tekan seprene isih apik isih kepenak. Heeh. Edan saiki lagu-lagu saiki wis coba. Oh. Duer kaya mercon utawa kembang api bar kuwi prebet ilang. Heeh ya. Tenan. Wis, arep nyebut lagu apa? Jaman saiki lek gawe instan kok, Reng. Ah iya. Apa-apa ki nek instan kuwi gampang ilange ning nek direwangi tapa brata direwangi prihatin apa wae mesti bakal apik contone kaya wong nggayuh derajat pangkat iki ya terus iya nek direwangi prihatin derajat pangkate ajeg ha iya ning nek tiba-tiba clingkrik nang dhuwur gampang tiba nek wis tiba wis lara wis angele tangi meneh ha iya ngono kuwi contone heeh yo gentenan ayo saiki sing rada gumiatro ya Mbak Ika Suhesti. Heeh, ngati-ati ling adeng kok ndak ketatap jebok meneh ora. Dilongi ya. Apane? Dilongi ora. Ayo, jumeneng. Heeh. Nek mak jendul ngono. Heeh. Nyekar apa iki Mbak Ika iki? Ya durutke wae ora apa. Mangga
Ngaturke apa, Mbak Ika? Sing kepenak. Sing nganggo dangdutan ya kena. Lho, dangdut jaipongan maksude. Heeh. Apa nggih? Pelok ya kena, slendro ya kena. Lho, ora usah dadak wige ringa-ringa. Ngaranono kanca-kanca siap ngiringi kowe. Lali janjine mawon. Lali janjine. Ya. Niate ora lali dan ora nyaur. Ha iya. Lali janjine. Dibawani. Wah, Nggih. deloke yaine iki nek deloke sinden ngadeg iki rasane grengseng ya. Ha iya. Marai ning ati iki semar. Nek dandan Jawa wae nek ora dandan Jawa ki eli-eli. Ha iya. Luwuk-luwuk. Letek deh, Pak. Letek-letek. Ah, ning men ra apa-apa. Kok nekat? Aku nekat kok. Iya. Mangga. Dina Minggu kang tak anti Ya. Dilemuke. Apa, Kang? Dilemuke. Tinemune kok dilemuke. tinamune ngaya mong lali janjine Anane pijer. anane pijer samaya Pinter golek tatasan. Biyen. pinter golek alasan Ngandar-andar ngandukur. ngandar-andar angan dukur Aku kang bakal liwetke. Salah apa? Salah. Oh, cakepan ngawur liwetke jempolmu mlocot. Mangga, ya. aku wis ora Rada sigrak, rada sigrak. sing tak
kaya pundake kaya ana engsele ya. Kowe ndeloke po. Balen ana iki. Kene iki kaya ana engsele. Ha iya. Wis ngono-ngono. Lah niku nggih saged. Napa? Jenengan. Ora iso aku kaya ora ana sing dienggo Bang. Oh iya to. Pun nggih. Ya, apik tenan. Iya. Nyenengke tenan. Heeh. Wah joget ya apik, nembang ya apik, wis kepiye? Ha iso ora ana sing iso dicacat. Ah iya. Ya iki mau Mbak Ika. Heeh. Diteruske terus. Waduh, Bagong nek muni seneng jan. Wah, aku nek muni, aku ki nang omah ki setelane mek lali janjine kok. Oh. Ora ana sing lali aku ki, utang ya lali. Nyaur ya lali. Wah, aku wis mesti serba lali kok, Tru. Ha iya. Mula aku seneng karo tembang lali janjine iki. Heeh. Coba gentenan Mbak Elisa. Ayo disisanke. Ya. Napa niki Mas Bagong? Hah? Jumeneng mboten? Jumeneng. Oke. Ya wong cantas iki ngene iki nek cara montore Yamaha 75. Iya. Selah langsung. Heeh. Ya, Mbak Elisa. Iya. Ngaturake napa niki? Ngaturke apa, Mbak Elisa arep ngaturke apa? Wis Indro apa pila? Derek sing kayeng mawon meh meneh nggih. Ah iya kaya sing meriah ya. Nggih, tembang kangen mawon nggih. Heeh. Tembang apa? Tembang kangen. Oh, krunguku tempe kangen. Tembang kangen kok tempe Tempe kangen. kangen. Tembang kangen. Ya, mangga. Diaturake. Ya. Nggih, nganggo bawa napa langsung niki? Nganggo bawa Oh, nggo. nggih. Ngisi wektu e. Heeh. Ming. Nah. Terus Napa? bener kuwi Alak Yarta disiki mingkar mingkuring ukara. Ngono ae. Wis mengosike. Nggih. Ya. Mingkar mingkuring Iki swara abot lho iki to. Iya. Akarono karena Marti pijet. Marti si Iki nada sing mentit iki. Hati-hati sa, ambil napas. Sinawang lasmeneng ketang. Wah iki nek ora wong wetenge kuat jeblok. Hati-hati mulane. Ya. Terus santai wis ketok sirahe terus. Kaya wong apa jeneng melahirkan ya? Ah ya ora apa-apa. Kit. Kene ya. Hati-hati lho Pak Angkum brojol. Terus. Siti engkas terus. Nah. Ayo, iki nek nganti kuat jos iki. Heeh.
ora saben waranggana kuat nembang iki lho Le. Tenan. Iki nek ora swarane menthi iso dhuwur. Oh, cilaka kaya bojoku kae. Oh iya to. Ngajar iki malah buayan ngenggon. Heeh to. Sinawang resmine kidang. Wah, procot. Mah dadi layah gotongan. Terus sinupa sinukarta mreh kretarta karto gimin luhur kang tumrap neng tanah abang Jawa agama agama gemeng aji ya gul ya sukses monggo tembang kangen ya engko bar iki mbok ana penyanyine kakung terus oh siap aja kuwatir Mas tak pilihke ya monggo yuk
Gayamu joget kok kaya ndandani selokan, Mbak. Apa niku, Pak? Kon dandani selokan to, Pak? Aku mau tang. Aku joget asik zaman saiki iki waton asik ngene iki lho, Pak. Nah, deng ngono kuwi barang. Kuwi lagi musim iki. Oh iya. Aku malah lagi ngerti saiki. Iya, karo ngene-ngene iki barang. Iya. Nah, ngono kuwi. Oke, dikendangi dangdut cara India ya ora wangun nggon megal-megal. Ora wangun. Entuk. Sing penting iki total. Entak ngono kuwi sing penting seneng ngono lho. Lah sing indahnya di mana? Ora indah ya, Pak? Ora indah blas, Mas. Ya wis jenenge joget asik, dudu joget indah. Oh ya joget asli karo joget indah iki beda. Beda. Ya. Ngono ya. Coba sing dikendangi dangdut iki entuk ngono ki Ika apa sapa ngono mesti apik. Bangun ya. Nek kowe iki Piye? awake kok triplek ngono. Ya wis ora wangun ngene-ngene ya wis ora blas ora ana daya tarike. Ora ana daya tarike. Aku wis mangan terus lho, Pak, padahal wis tambah lemu lho aku saiki ne. Ah ya wis ra apa-apa engko nek lemu kebangetan ndak malah ora apik. Wis lenggah Mbak Elisa. Nggih. Ya. Yo gentenan. Ha iki saiki ora ming wedok kok. Apa? Campur lanang? Campur lanang. Men rada ana daya tarike. Heeh. Ayo Tin, ayo tak Tin. Jumeneng Tin. Ya. Tak goleke jodoh. Ya. Undang Jaipong. Aja kuwatir wae. Undang Jaipong. Paido. Sapa ya iki ya? Iya. Kira-kira sapa sing arep ngancani Tatin bawa? Ana mesti bawa iki mesti sing iso ya kudu sing iso nembang. Heeh. Rasa bawa joget wae. Hah? Joget wae. Bawa kok joget wae ya nganggo bawa sing apik. Iya. Ora mesti do iso lho. Ndak ya ndak dikancani ndak. Wandem. Kowe karo nembang kowe iki iso nembang kowe gawe wis. Iya. Karo nembang apa Ale ngono. wanda ya sregep no. Lah ya ora apa-apa karang ya. Engko bar iki pengendange. Oh iya. Pandangnya karo sapa? Karo Neti ta. Oke. Aja kalah viral karo pengendanging kok ya. Ayo. Arep nembang apa? Ya nek wong loro lanang wedok iku kudu sing anu bernapaskan kemesraan. Ya. Nyidam sari wae ndak? Ya, kowe bawa. Duh ora duh. Ora duh lho ora dus. Siap. Ya. Duh wong ayu. Wah, apik to. Pepucane ati. Ora kesusu-susu mbawa ku ora. Neno. Ah, beda karo nek suluk. Kaya kene wong nandang asmara. Untune asli apa pasangan to, Ndok? Aku yang ndelok. Kok nek digomong kok obah. Ora obah mah blas ra ono. Blas ra ono apa-apane. Iya. Ya apa-apa. Obah wae ora ya. Apa to awakku dhewe nek ketiling lho. Nenone Duh dewa Jawa Tokong Alon-alon lho rasa kesusu-susu. Atur nafas dulu ya. sono Oh. lek tintingane aku kupingku ki kuping apa ditinggal besok kapan katakan jejer lan wong ayu. Wah, ya Ini suarane kok ora ono gerakane blas ya. bantas ya. Mengko begegeg.
Kupingku rada budheg sampe. Hah, bisa dirono ben rada krungu. Umpamakna yen nahkoda. Nahkoda kok nahkoda. Larase nahkoda. Nahkoda ya. Nggih. Nahkoda. Umpamakna yen nahkoda. Nah, nahkoda ki ula. Tanpa prau sasat. Anakonda, Pak. Wis ki rasa bener kayak aku. Lah Pak Sruwing ngono nih. Heeh. Tanpa prau sasat darat den pepetri nyidam sari as moro nembang berdua kok dhewe-dhewe. Ayo adep-adepan wong Lah iki. iki ra gelem malah nyingkur terus ya. Suasanane romantis wong do tresno tinesnanan. Mau kok wingi aku padu. gak isa. Ya, iso Mergane apa? ngapa? Wingi kae wae. Ora ning. Lah, Ora apa-apa mbok saiki uleng-ulengan ora. Tantangane berat. kok dadi uleng-ulengan lho. Ya, ora sah kok ndok arep njur ulung-ulungan ora. Kok njur ngawur. Ya. Ya. Upama. Ayo Tatin. Tatin sik. Heeh. Aku sih. Iya. Mangga. Nalikane kok ing dalu lam-lamet
Ya, arep ming sok ngladeni wayang kowe nek gelem nembang ya. Ala iya. Gayeng ya reng gayeng. Nyenengke tenan. Ya. Ya saiki sing pungkasan. Heeh. Ya, perlu di jajal mengko ndak ora apik. Ya. Mbak Neti Sulandari. Ya. Sida duwe tenan iki. Wela wis dadi ucaping sabda Brahmana Raja. Ngendika sepisan datan kening Wulawali kaya kowe Kresna tumetes ndlandang seta. Tan kena lumepek. Ya wis ora apa-apa. Siapke tembange apa? Ya. Duet karo sing ngendang. Oh iya, ya. Ndang ceket-ceket. Wektune ndak selak bablas. Terus sing ngendang sapa engko? Sing ngendang sing ngedram. Ya. Yo jumeneng kabeh kowe. Wah. Siangkak lah. Ah iya kaya kudu wani wong wondoke wani kok. Salikene wani kok. Ono ora wani ra. Ya. Tembange apa? Ora sah iren. Golek nggon, Pak. Kok kowe kono. Golek nggon biasane sak nggon-nggone. Ayo. Tembange apa? Kempling. Hah? Wah kae. Wah. Rondo kempling. Ayo. Ndas mundi. Ndak pundi kok ndasmu ndi ora. Ndasmu ndak pundi mbayu. Badhe tindak pundi? Ha iya. Dingaren. Ya, ora apa-apa, dibukani monggo. Tobel kok tebel. Ora kan lelek. So, duwe saka tobel.
tobe wong lagan golek omongan niki blonjo napa mayu badhe rawan rondo kanggoku rapati niki blonjo napa mayu rawan rondo kanggoku sampun Pak. Ya, wah edan apik tenan malah nyolong bedhek. Nyolong bedhek.